Niki lajeng ngaturi napa? Didongake sik. Kok didongake? Anu apa jenenge basa Jawa sing apik. Wah iya. Heeh. Ra masalah. Wah, wis pirang-pirang wis meh kowe wis pirang tahun melu aku? Wis meh setahun luwih ya? Iya, durung lah. Oktober aku melune. Oktober bareng bencana Palu kae. Kayak bencana bagiku. Heeh, kae melu Pak Seno. Melu aku. Ya bencana mumet tendasku bendino e. Kok mumet mergane apa? Saiki tak genahke kok kowe mumet apa mergo kok kurang dibayare apa kepiye apa? Ya pertama nek kurang terus. Oh. Bar kuwi akeh bayare ning ya saya mumet ndase. Mergane? Ya bendino e. Bendino di streaming ya ndase ya melu buyar. Saiki nyinden wae ya ndase buyar kok to. Heeh. Lali cakepan lagu-lagu. Iya toh, ya ngono kuwi keadaane. Saya meneh kowe sok-sok disuwuni bintang tamu bintang tamu. Makane sesuk iki jenengane apa jenengane iki? Iki Dengklek Sinden iki, Pak. Sebagai sinden cerdas sesuk aku arep gawe kita di teknologi. Piye teknologi? Teknologine iki sesuk tak gawe ana tombole ya. Tombole metu dhewe ning kene ana tablete langsung. Ladrang rujak jeruk. Metu dhewe langsung. Jadi engko metu dhewe tinggal kata-katane kaya karaoke ngono kae. Oh. Ora mung kuwi ana peredam entut barang nek iso. Dari luwih kompleks. Dari Dengklek Sinden iki luwih berguna meneh. Peredam apa? Peredam entut. Lah engko nek misale Pak Seno pas lagi ngendikan ngono lho. Saiki kowe tak takoni jujur. Jujur. Ora usah wedi sapa-sapa jujur. Kowe sing jajar sinden-sinden ki sing paling banter sapa jujur? Sing paling banter ya. Jujur, pertama Mbak Tatin. Kuwi pertama. Soale dhek cara kenal pot ki blombongan. Tenan kuwi. Makane kudu hati-hati apa meneh pas lagi pocapan, lagi rembukan, kan bahaya. Langsung pokoknya nek sinden ki ngedoh kemik, berarti ngentut. Oh. Kuwi. Oh, berarti sok tak delok pokoke akhire lagi nyinden mikir didoke ngene. Nah, kuwi ngentut. Ra ngerti to? Tak rahasiane. Makane ki sesuk dingklike kudu digawe teknologi ngono kuwi, Pak. Oh iya. Berarti milenial. Dipejet dingklike terus metu. Metu net langsung ladrang rojak jeluk. Ngono kuwi langsung metu dhewe. Rujak jeruk karo rujak jeluk. Jeruk ya. Sesi deman. Wah, langsung metu dhewe. Luwih becik badenono. Engko metu dhewe mbake muni iso muni. Luwih becik badenono. Timbang loro untu. Iya, apik. Idemu apik kuwi. Suatu saat pancen iso kasembadan kok. Iya. Amin. Suatu saat sesuk ki penabuh iki ora nganggo kok. Oh, nganggo apa? Ah saiki wis metu kok apa keyboard ming dipejet tek tung blang tak. Neng. Dadi esuk aku saya sugih banget sesuk. Ya ora sanggup ya. Paitan keyboard delehke samping ngene iki ya. Iki mergane patimu blang tang perang. Rampung rasa bayar wiyaga. Oh lah iya. Apa sesuk rasa nggo dalang nganggo robot wae. Mlaku dhewe wayange, ya toh? Dalange rasa iki ketoke ra ono kuwi. Kuwi selama sesuk kita ora iso, ora ono. Iya. Wong robot kok kon suluk ya ora iso. Sritinan ing pasiwakan ngono. Sritinan ing pasiwakan. Ora iso suluk nek robot. Iya. Nek dinglekmu mau iso. Iya iso. Metu apa pipone sret. Ayo ming. Cilakane nek metune pipa ora ndono. Ha iya. Nek ngendi? Pejedeng. Lho. Kuwi ya penting lho Pak. Saiki sindene iki kan gedene dhuwure beda. Agnes, Oriza ki cendek aku dhuwur. Lah kuwi encen kudu ngono. Dadine bentuke ngene iso munggah dhewe ngik. Nah, ngono kuwi dadi dhuwure sindene padha disawang. Padha nek dhuwure iso padha. Nah, nek sing kene ra iso padha. Sing pundi? Ayo dijelaske. Ora. Soale wis tak kon jejeg kowe kok tamatke kok bengkong-bengkong to iki aku.